Oleh Mbak Ika. Asoy. Boy, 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 boy. Yon. Nggih, saya isu, saya adem. Saya adem. Saya mengkeret aku. Oh, nek sampean mosok sampean mengkeret. Mengkeret. Ora kuwale. Mboten. Ayo ngentop esok ngentop. Awan ngentop. Sore. Ngentop. Esok awan sore. Ngentop ngentop ngentop. Lah nek dadi kembang misal aku sing dadi kompor. Lah mengkono kang samya bondo itu wonten ing palegan tepis wilegari ing ngamarta samya cengkah cengkah jotos jinotos genti kalah genti menang asoy joget tembak ika asoy boy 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 yo. Wilujeng enjing Pak Ika. Iya Kang Bagong. Halo Mbak Ika. Halo Hai. Halo. Apa kabar? Kabar baik. Alhamdulillah. Mbak Ika. Dalam. Langgam nopo dangdut. Langgam mawon. Oh ya. Kadung Tresno. Kadung Tresno. Mergo aku kadung Tresno karo mergo masyarakat kene. Alhamdulillah. Semangatnya luar biasa. Aja sembrono. Peh mengkert terus tembungnya kok rakaru karuang. Suasana. Sedulur aku tak mut-muto jenanganku sedulur aku kaya tak kantong-kantong ono untuk jenangan sampung luar biasa nggih. Langgeme kadung tresno. Monggo kadung tresno monggo dados. Lamat wos katon tejan. Thank you.
Monggo Pak Mutiara. Karang kates bendung. Monggo jumeneng. Tapi kontra tapat
kru Gwing Panwun, Mas Putuk, Mbak Mutiara. Mbak Lala kan ini putih. Mesti kuabeh sing digolek ya apa? Irenge gitu. Putih ta? Mesti sing digolek nggo irenge. Kok digolek nggo irenge iki lho? Mata, bola mata. Iki lek putih tok dereke wong step. Oh iya. Mergo nek ora enak irenge. Nek enak irenge dereke wong step, wong kesurupan. Lah liyane mata apa sing ireng neh? Ya ngisor ngisor mata, ngisor gulu. Rambut terus medune apa idep ngisor dada terus ngisor weteng ngisor dengkul terus sik kok terus sak liyane.